para pemirsa, kula Etna Vela Brineta badhe ngaturaken pawartos saking donya pendidikan. Inggih menika kegiatan adiwiyata nandur wiwitan ing SMA Negeri Setunggal Kriyan. Minangka sekolah ingkang ngugemi prinsip peduli lingkungan, SMA Negeri Setunggal Kriyan nindakaken aksi nyata kanthi nandur maneka warna tetuwuhan ing lingkungan sekolah. Kegiatan menika boten namung minangka program rutin, nanging ugi minangka wujud tanggung jawab warga sekolah tumrap kelestarian alam. Supados para pemirsa saged mirsani kados pundi suasana lan proses kegiatan menika. Kula sampun nyambung kalian reporter lapangan. Reporter kapisan sampun siap wonten ing area taman sekolah. Kita langsung nyawang laporan saking Caroline Noveliani. Matur nuwun Etna Vela. Sugeng enjing para pamirsa, kula Caroline Noveliani lapor saking Taman Sekolah SMA Negeri Setunggal Kriyan. Samenika kula wonten ing salah satunggaling taman sekolah ingkang dados papan utama nandur wit-witan. Katingal para siswa, guru, saha staf sekolah sami remen lan semangat nandur wit, kembang lan tetuwuhan ijo sanesipun. Kegiatan menika dipunrancang supados lingkungan sekolah dados langkung asri, seger lan nyaman kangge sinau. Salah satunggaling guru ingkang metun ndukung lan ngawasi kegiatan menika sampun rawuh wonten ing saning kula. Sugeng ijing Bukaila, kados pundi tanggapan panjenengan tumrap program nandur wit-witan ing Taman Sekolah SMA Negeri Setunggal Kriyan punika? Matur nuwun Mbak Caroline, kula Kaila Viviana salah satunggaling guru ing SMA Negeri Setunggal Kriyan. Kegiatan nandur wit-witan menika minangka bagian saking program adiwiyata sekolah. Tujuanipun boten namung ngendandani lingkungan, nanging ugi bentuk karakter siswa supados langkung peduli, tanggung jawab lan sadar bilih kelestarian alam menika tanggung jawab kita sedaya. Kanthi siswa melu nandur lan ngrumat wit kanthi langsung, kula ngarep-arep nilai-nilai peduli lingkungan menika boten namung dipunagem wonten sekolah, nanging ugi dipun lampahi wonten ing gesang padintenan ing griya lan masyarakat. Matur nuwun sangat Bu atas penjelasanipun. Para pamirsa, sangi keterangan Bukaila menika saged kita mangertosi bilih program nandur wit-witan menika gadhah teges jero kangge pendidikan karakter siswa. Sakmenika kula badhe wangsul dumateng Etna Vela wonten ing studio. Matur nuwun Caroline saka laporanipun ingkang cetha lan rinci. Sesampunipun mirsani suasana taman sekolah, sakmenika kita badhe nderek nyawang laporan saking papan sanes. Reporter kaping kalih sampun wonten ing area kebon sekolah ingkang dados papan katerlibatan aktif para siswa. Kita sambungaken kalian Wina Prastiwi. Matur nuwun Etna Vela. Sugeng enjing para pamirsa, kula Wina Prastiwi lapor saking kebon sekolah SMA N Satunggal Kriyan. Ing papan menika katingal para siswa kanthi antusias nandur lan nyirami tetuwuhan. Boten namung nindakaken nanging ugi sinau ngenani cara ngrumat tanduran kanthi leres. Kegiatan menika dados pengalaman langsung kangge para siswa supados langkung tresna dumateng alam. Salah satunggaling siswa ingkang melu aktif ing kegiatan menika sampun wonten ing sanding kula. Kula badhe nyuwun panemune. Monggo. Nggih, matur nuwun. Kula Azza Adila siswi SMA N Setunggal Kriyan kelas 12 Miturut kula, kegiatan nandur wit-witan menika nyenengaken lan gadhah manfaat ageng. Kula saged sinau cara nandur lan ngerumat tanduran kanthi bener. Saking kegiatan menika, kula ugi dados langkung sadar bilih lingkungan ingkang resik lan ijo. Menika penting sanget kangge kesehatan lan kenyamanan kita sedaya. Kula ngarep-ngarep kegiatan kados mekaten saged dipunlampahi kanthi rutin. Supados sekolah kita dados langkung asri lan siswa saged luwih peduli marang lingkungan. Matur nuwun Azza saking panemune. Para pamirsa, saking pernyataan siswa menika saged kita tingali pilih program adiwiyata boten namung program simbolis, nanging sampun dipun rasakake manfaatipun dening siswa kanthi langsung. Sakmenika kula wangsulaken dumateng Etna Vela ing studio. Matur nuwun Wina saka laporanipun ingkang cetha lan rinci. Para pemirsa mekaten pawartos babagan kegiatan nandur wit-witan minangka bagian saking program adiwiyata SMA Negeri Setunggal Kriyan. Kegiatan menika dados bukti bilih sekolah boten namung papan sinau teori, nanging ugi papan sinau tumindak nyata kangge njaga kelestarian lingkungan. Kula Etna Vela Brineta pamit undur diri. Matur nuwun sampun mirsani, mugi pawartos menika saged paring inspirasi kangge kita sedaya. Sugeng enjing lan salam lestari.